pertanyaannya coba kok jotok. Ayo rada kempling yo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akadi ngaren tindak wae ora numpak taksi. Oke dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Oke ayo belanjane sak mono biyane iki. Yen purun enggal grenjani tekan omah mangke kula opahi. Hei, iki lho opahe lah wis penting iki. Ya lho an. Ya lho an opahe lho. Itu bir wong edan golek momongan. Iki blonjo ngopo Mbak Yu badhe pindahan. Ampun lho Mas sampeyan ampun kuciwo kula rondo anyaran ditinggal Tenan rondo tenan to. Awan-awan lunga blonjo nang pasar bae. Owing-owing perawan rondo sing penting ijek kenting. ning Semarang Mas kelan opo anting-anting jok sumalang yo ben rondo dijeni kanggo Hei tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Barasa Mas alias kebetulan manjane kata rati kapotan yen purun enggal rejeki tekan omah mangke kula opahi. Ayo Bu joget Bu. Itu bir uang legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kelo Mas Ora gelo aku. ampun kuciwo Ora Dik sayang. loro ndo anyar wati tinggal Awan-awan lunga blonjo nang pasar bae. Oi perawan rondo kanggoku ora patek penting. ning Semarang Mas tuku galang nopo anting-anting jok sumalang yo ben rondo dijane kempling. Oke, terima kasih. Monggo Bu MC karena ini mungkin